Padang kok ngene lho ya. Udan to ning ngene iki gremes iki lho. Ora mendung ra apa iki piye iki niki beh. Mendung tak berarti hujan ya iki jenenge. Ora mendung ra apa cerai kok ngene iki. Lon. Kuwi gara-gara kacamata iki tak gawe iki mau ora udan ngono beh. Wis ndak mampu. Ya ta. Kayak lagi tas budal iki mau. Sik oleh siji nila saroya. Urung-urung wis arepe diudani ya iki. Iki to, kayak kajare kancane sik semangat-semangate. Masa kok ngono tok ya. Oke. Ya lho. Bro, Pak Teng. Udan pewana sih ada ngetokne warna yang indah kayak. Kok apa nih? Masa seenake cuyune. Ya orang rezeki berarti. Tapi ya delon windah lho madhep ngetan lho, pelangine lho, delon. Jarene nek bidadari adus kae. Golek ono ngincengen ngger ndi ya lak adus. Bidadarine iki mau. Kayak andukan iki mau. Apa ya cah-cah seweneng iki mau. Duo CN. Kuwi kancane kuwi. Kuwi wis wae. Mari udan ku enek secara harapan pelangi.